Sora-sora bergembira semua telah bebas negeri kita Indonesia merdeka Indonesia merdeka menuju bahagia itulah tujuan kita untuk selama-lamanya Indonesia majulah maju bersama-sama membela tanah air kita maju terus maju dengan semangat tapi berkorban maju terus maju habis ini kita jalankan ya Indonesia majulah Pak kita maju bersama-sama membela tanah air kita maju terus maju dengan semangat api berkobar maju terus maju api maju kita jalan Sora-sora bergembira semua sudah bebas Indonesia merdeka Indonesia merdeka itu bahagia milik kita untuk selama-lamanya dari Sabang sampai Merauke bersaudara satu menyambung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku tanah airku Indonesia dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia kasih beritanya ra krungu Bang Agama Islam yang mulia dinamaring kanaso lewat sedilan budayanya barake agama supaya urip bisa mulia kudu merekam jagat munggal silamun kuasa untuk tangga sayakan poso silamun kuasa Jamane wali songo
barengke agama agama Islam kamulya kadirewangi rekoso leon sedaya supaya urip mulya eling kang maha kuwasa wajib dilakoni ya iya lamun kuwasa untulan kang maha lima jatah salat zakat munggah lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang maha lima jatah salat zakat lamun kuwasa Sebritane ra krungu mek. Edan angel iki. Mas Jamal. Le banter ki ngono. Le masih ngono ya. Kempringet Bro. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Kewajiban umat Islam memperingati, karena waktu ini satu Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadin Nabi wali washabihi. Maka mari kita bersama memperingati, maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam, pemuda serta pemudi. Ketika hormat akan dapat dodo bersih, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Mula sepang ora gelem meringati, sapa wong urip kang ora gelem meringati. Maring miratira Muhammad Nabi kang suci, besok yen wis mati dicampluke ana ing geni ngaran neraka selawase ora mati. Bila waktu ini aranari Mi'rajaban, Allah iki aranari Rajaban, meringati Mi'raj Nabi akhir zaman. Rupa kewan kudu melu perayaan, rupayane akhir bisa ento karo makan. Mula aja wegah nadyan katon susah payah, mula aja wegah nadyan katon susah payah. Sebab pangelingi tinimbang salat ibadah, iku wis kalebu ibadah ing Gusti Allah. Dalam meringati Mi'raj Nabi kang indah, wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru. Wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru. Sebab wis mangsane kita barisan kang maju, mula ingkang alon aja nganti do kesusu. Muda ora bersih sarta wandeh iki guyu.
kados sampun tekap kang dados atur kawula kados sampun tekap kang dados atur kawula ya prakantos critane urip ning donya ana maneh polahe wong para palinga golek pangan gawe geger wong sadonya ambo kasurupan aku ora ngerti ana wong kok mangan wong mati sopantone sing mangan yo aja diwadari aja disangiti apa menawane apa tunjukin lagi rumah keluarga miskin program bupati umat ojak lumunan dalam kerja asal ana kesempatan moga piye asal mula bukane duwe lakon kaya kuwe bupatine dadi tanggal sasmita sumantong aja nganti disiksa ngelingono marang aparate kon nggateke marang masyarakate ana maneh polahe wong para palinga golek pangan gawe geger wong sadonya embuh kesurupan aku ora ngerti ana wong kok mangane wong mati tumato sing mangani wong mati aja diwadai aja disengiti mbok menawane petunjuk lagi rumah keluarga miskin program bupati sumantong ojo nganti disiksa ngelingono marang aparate kon gateke marang watakate Mek sangumi kowe ta, Mek? Mah turu sing nyemprit. Oh ya kungu ya, Mek. Topeng rimba dusun Kragila seni saking desa dereng uri-uri seni budaya
katuki priti seperti timbali kelawat priti perlu arah-arah kanggone hiburan supaya netegas sarta bisa aman. Ayo para kawatra padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda dan rupa kewan melu perayaan supaya neer bisa entuk kerematan ila para ragawa kakung saha putri garsa mreksani rupa mateni kados sampun cekap laku kula menawi lebat nuwun dunging pangarsama. Anganku lambara nembus beka ngitung lintang ambil napas sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjarina tak titipi kidung tak gadak ing jantung ngamara yo ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi simpan jarina tak kirimi hitung jatuh lalu ngitan lunglungan kang rarambatan amo sorong rangga jiwangga tak kirimi layang kitir tak samper ke angin sumilin ora kosong siramu tak pikir rino wangi Singo terto saupomo kapan kaya aku bisa gagalitak renggo endaeng rembulan Segar mekas ing ora kang kang tanpa utama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi lunga ketika ketika para ada beteko gitu ngelintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi sipat gerina tak kirimi hitung tak katake ngejatuh lalu ngitan lungan kang rambatan apa sora rangga jiwangga tak kirimi layang kitir tak samper ke angin sumilir ora
krasa siramu tansah tak pikir Rino wengi wayangmu beda atiku Singo terto saumpama kapan boyo aku bisa gagap lintang renggo endae rembulan aku sama sabar sekarang ing ora-ora kang cegat ngelakang tanpa umpama nunggu tumata sing terto kanggo nelesi luka-luka ketika Ringanan bunga moraan bos ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi dipanjerino tak titipi hitung sagada kejatuh lalu ngitan kang amo sorot-sorot rangga jiwangga milayang ditirta seger kangen sumilir ora koso siramu tansah tak pikir Rino wengi wayangmu beda atiku Singo terto saumpama kapan boyo aku bisa gagal lintang renggo eneng rembulan aku sama khawatir lan sekar mekar ing ora-ora kang sekar ngalahkan tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketikala sugeng seka hitung lintang sesulo padang rembulan milayang kita tak samper ke angin cumile ora krasa siramu tansah tak pikir Rino wengi wayangmu beda atiku Singo terto saumpama kapan boyo aku bisa gagap lintang renggo eneng rembulan aku samar sekar makar ing ora kang cegar ngalakang tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo neles Ayo, sing sabar, sing ayem, lek go klinting ben benake dikek. wis iso didadung ayo prakanca ngawaruana rukune Islam yaiku 5 adat loro rukun kang siji sira kelawan kati kaping pindhone lakoni salat
kaping telune bayar zakat pengepat poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo prakonto ngaweruana rukune Islam yaiku 5 rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ape bintone lakoni sholat ape kalune bayar zakat kaping 4 poso ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa negeri namanya Jawi kalau agami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran ora nyono ora ngira kowe medhot taline ngasmara tresnaku kang tulus suci rambok jogong malam blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu najan apa jroning ati mergo aku ra bisa duweni apa wis ora sumpah janji momo sinan sen lintang rabulan jarene tresnamu karo aku wis nganti nanging siramu ora kirim warta bareng saiki kowe teko kowe malah gawe ayo Mas ora nyono kowe medhot taline asmara taline ngasmara terus
ora mbok jaga malah mbok mlenjani pisan karo sliramu jroning ati nanging aku ra bisa nggondeli lilo atiku wis lilo najan batin kukara nanging ati ra kuwawa merga atiku wis kepasto tresno apa wis ora iya sumpah janjimu marang aku sinak selintang rembulan jare tresnamu aku wis nganti talon nanging sira murah kirim warta bareng saiki wis teko kowe maton gandeng priya liya Rambut Joko malah komplenjani apa pancen wis nasibku aku tuh bisa karo sliramu anajan apa jroning ati nanging aku durung bisa nglilani singkat apa wis ora kelingan sumpah janjimu omong marang aku sinak selintang rembulan jare tresnamu ya omong kanggo aku wis nganti kowe malah gandeng liya ora nyono ora ngira kowe metot tali ning asmara tresnaku kang tulus suci Rambut Joko malah aku tuh bisa arek karo sliramu apa jroning ati nanging aku kudu bisa duweni tangane ngati gigingan sing dodok Tatat buku. Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa dinami mata erang-erang kawula
kang miturut agama Ayo bos sedulur yo yo Dengan hormatono Areng nabi kunjungan kita Nabi Muhammad Kamulya ayo prakau musibah tubuh tolong fatayat padha kiat anggone menghormat marang niat Nabi Muhammad Lamun umure warakalem menghormat Soya nolong bakal kaparingan sing salarat geni neraka kang bulan nanging sepadha kelem ngormati marang miyos Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ngapati ditanjak warga kageti Lopali nanti namin dawa ini sak Kudau pengiran Ayah kakak sepodo yang dalam makmuran Iku jen lakoni dana Mila sedulur tepeng rikang rakilan tetep ana ing kewajiban kaya kakak cabut ana dalam masyarakat terang dawuhe pangeran Milo sedulur kang sampe oblekso Uki galben dindano Agama Islam kalau yang utama Iku berarti kewajibannya yo Lempah le lanjut Sesuk iwesi kudune sikile dibedrat nanging lagune wetu sing ngarep tresnamu kaya aku ora tau nang atimu Ora suka salah Kuyana siramu Sliramu teka ngapusi aku tumetes alo tipone pipi ora kuat anganku mikiri kebangetan uripku iki bangun tresno malah lara ati saiki wes katon nyoto ora gampang yen nuruti rasa bangun tresno ora kok ngadepe mata yen tak paksa amung rusaraka Nangis batin saiki Ekanek diramu dari Cari tresno saka jero ati Kau kemi malah amung lati kelingan wingi janjine ayo bakalan tresno salawase gawemu among larani wae wis tak cukuke tekan semene wae tumetes lo tipe ing pipi ora kuat anganku mikiri kebangetan uripku iki bangun tresno malah lara ati Saiki yo wis katon nyoto Ora gampang yen nuruti
lutipun nang TV ra kuat anganku iki uripku iki bangun tresno malah lara ati saiki wis katon nyoto ora gampang yen nuruti rasa bangun tresno ora kok ngedepke mata yen tak paksa aku nawat kope kira kipe kipadaku kope kope padaku kope kope Rio chambe chambe Rio oke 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 Rio Rio chambe chambe Priki kacang bawang empeng pinjo ngarasane bagi peki panaku boyo panaku kope kope oke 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 Rio Rio chambe chambe Rio oke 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 Rio Rio chambe chambe Rio kembang cara di gua kembang cara di buah ojo cerak iya cerak mengkodak gupak ojo cerak iya cara mengkodak gupak kembang limo limo isi limo kembang limo isi limo ojo nganti leno pansopo ana ing donya yen pengin kowe slamet ayo gasika marang kang kuwasa ora apa anajan rupa ora dadi ngopo anajan rupa Allah ananging aja diolo awit seni tunggal bangsa ananging aja diolo awit seni tunggal bangsa wiwit biyen mula aku lawet kodhong aku ngesno tanpa padha donya aja keplarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono
lan ora klekewo yen sliramu teka palakrama srengenge yuk mulon arane yen wangi rembulan jenenge biasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele jarat nake kok piabak tunggal jarat dadi papa gadang sing ting paras cendro padeng matri dadi gedeng rupa-rupa dadi jaranan amangan beling wedi ayo cocokan buka dadi aja dikadang malah orang ngerti jebule malah lali saiki kipat